Ngene ora kober. Sembarang tak biak, Bang. Pokok ora pilih-pilih dipilih dhewe karo uduse. Tuman ben milih dhewe ae. Mosok kabeh-kabeh kon milihne sing duwe. Emang tak kon ngarep iki genah ora ajane kamu. Cah kamu. Jadi iya yo. Nggawaret ngidul parane. Ora enek wonge belas ning Tegalan ngene ya. Nek ndi lho wonge jane. Jere niat ngarit. Niat apa ora? Ngopeni wedhus apa ora? Nek ngopeni wedhus ditanggung jawab ngarit. Ora mek ngowan ngawin. Beh, nek kuwi yo akeh tunggale kuwi. Ngono iki kudune yo ngarit barang ngene iki contone. Nah, ngene-ngene iki dipretesi sing ngesor ben ku tukule yo apik. Ini gedang ini nek ra diopeni yo ndak apik tukule. Jadi perawatan pisang, khususnya daun pisang ini iki yo kudu diopeni tenanan. Dadi kok nang jero ngene ku wae mesti cilik. Masih. Nek di bocah ngomong. Piye Mas? Aja bengak-bengak ae oke oleh titik oke no salah akeh kok. Panggah celak-celik nyapa jane iki. Piye Mas? Aja ngodak ngadeg kae Mas. Ganti marekne gek ngopi.